Dek Tika. Ya mong sliramu sing iso nambani rasa kapang jroning manah wong ayu. Saestu Kang Mas. Iya ngono jare. Kapang karo sliramu banget Mas. Masa sih? Bener kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu nora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cah ayu jonggu ya guyu gantung ning atimu dek apa malah rindu setina rasane sewindu ning awakmu awas wong kemblung apa tiga bareng pitulung iwatu cocok lebu neng karung kebacut alias kadung ngentekne sawah ngentekne kampung wasik asik dek asik ya Mas iya jangan dek opo njalukmu cah ayu janggunya guyu sikare lali wayah lali peto tonge tange to rasane wong lagi gandrung pilih gajah apa pilih kurung yen burung tak trimo Bacot alias kan
Andika Purnama, Sakit Rindu.